Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Wala haula wala quwwata illa billah. Wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa syarrul umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah, patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada siang hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini, yakni di rumah di antara rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala dalam rangka bermajelis taklim, yang mudah-mudahan dengan bermajelis taklim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan juga semoga kehadiran kita di siang hari ini dimasukkan pula oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kategori orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, di antaranya nikmat sehat dan waktu luang, yang banyak orang melupakan nikmat sehat dan waktu luang tersebut sebagaimana yang disabdakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikmatani maghbunun fi ma katsirun minan nas asyadul farah. Ada dua nikmat, yang dua nikmat tersebut banyak dilupakan manusia, yaitu nikmat sehat dan waktu luang. Dan juga alhamdulillah kita sudah mengetahui tentang kesyirikan-kesyirikan, banyak di kajian-kajian yang membahas tentang kesyirikan, yang mana pada bulan ini banyak orang terjatuh di dalam kesyirikan tersebut, baik itu syirik akbar maupun syirik asghar, itu butuh perincian. Mereka orang-orang Jawa terutama ketika bulan Suro, yakni bulan Muharram, mereka mengadakan sembelihan, yakni untuk ilmu kanuragan, sembelihan untuk untuk khodam dan lain sebagainya, banyak dilakukan di bulan Suro, yakni di situ termasuk menyembelih untuk selain Allah Subhanahu wa taala. Dan itu sungguh disayangkan, nggak ada yang berfatwa, nggak ada yang mengingatkan, jarang yang mengingatkan, karena ketika mengingatkan itu dikatakan bahwa itu tidak benar, dan bahkan mungkin diolok-olok oleh orang, yakni bahwasanya apa itu Rasulullah SAW nate dawuh datang Sayyidina Ali tentang 4 perkara, yakni la'anallahu man dzabaha li ghairillah. Allah melaknat orang yang menyembelih untuk selain Allah Subhanahu wa taala. Jadi menyembelih untuk selain Allah Subhanahu wa taala. Di antara menyembelih untuk Allah itu adalah menyembelih nadar, menyembelih kurban. Terus napa malih? Nadar, kurban, diantarane. Terus menyembelih untuk tamu hidangan, atau untuk dimakan, atau menyembelih untuk walimah. Maka itu sembelihan-sembelihan yang disyaratkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Menyembelih untuk akikah, menyembelih untuk apa iku nek wong lunga haji nggawa sembelihan itu jenenge hadyu. Nah itulah sembelihan-sembelihan yang disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Adapun sembelihan untuk khodam maka tidak ada di dalam syariat Islam, dan ini harus dijelaskan. Banyak yang bertanya, takok piye hukume nek khusus yang disembelih itu. Misalnya kan nyembelih biasanya iki kudune ilmune ben manjing disembelih pitik utuh misalnya, sitok utuh. Lah pitik sitok ikilah sing haram untuk dimakan. Adapun seandainya yang punya hajat tuh tuku daging nok pasar utawa mbelih pitik liyane sing tujuane diterterno tanggane ambek tujuane didangno tamu, maka itu tidak haram. Sing haram iki satu tok iku sing dikhususkan untuk khodam nggih.
Jadi kan ono modele kan mbeleh kan mokor sitok sing kira-kira digawe panggang utuh kadang-kadang kan ngoten nggih. Pokoke nek gak utuh kaya-kaya gak sah kan ngoten. Lah iku sing untuk khodam nggih. Untuk kedikjayaan misalnya nggih, atau untuk ngumbah ilmu nggih. Ngumbah ilmu kuwi intine yang ngumbah khodam ngene ning nggone Jawa. Lah iki sitok iki sing haram nggih. Haram untuk dimakan kali sembelihan bukan untuk Allah Subhanahu wa taala. Adapun kok wonge sing dihajat memang nyembelih-nyembelih liyane, ya utawa tuku daging ning pasar butuhe nek ana tamu dikeki makan, maka itu tidak haram, harus dirinci gak kabeh sing kok nggone wong kuwi haram mboten, harus dirinci nggih. Sing mbok protoli ngono iku sing biasane sing diutohno niku biasane nggih. Dan itu banyak sekali terjadi dan mereka itu tidak paham. Adapun syiriknya enggak harus syirik akbar nggih. Nanti bisa dirinci nggih antara syirik akbar dan syirik asghar dan antara nanti hanya sekedar berdosa nggih. Nah, itu nanti bisa dirinci nggih. Jadi mereka sing gak paham apa blas anut-anutan tok itu nanti masuke bisa ning nggone syirik asghar nggih. Nah, nek wong sing dipaksa nggih, dipaksa kon menyembelih untuk selain Allah dipaksa dekne, maka masuke dia dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Gak apa-apa nek wonge dipaksa. Nggih, nek dipaksa gak apa-apa, tunggale lalat iku nggih korban lalat. Tapi nek kira-kira hanya karena anut-anutan saja, maka itu perantara menuju syirik akbar karena hatine tidak tunduk kepada danyang, hatine gak tunduk ning gone ilmu kanuragan, dia gak denger anut-anutan tok. Kok cah cilik kongkon bleh-bleh ngono anut-anutan tok maka itu masuk kategori nanti syirik asghar nggih. Adapun wong sing memang iki pokoke kadame nek gak tak blehno iki ora mandi kowe iki, kadame gak gelem nulung aku, ndek keyakinan ngono, maka nanti itu bisa masuk ke syirik akbar. Kenapa syirik akbar padahal dia masih sholat, dia masih menyembah Allah? Karena yang namanya syirik itu memang menduakan Allah Subhanahu wa taala. Di samping dia menyembelih untuk selain Allah, dia juga beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dikatakan syirik. Tapi nek dene hanya untuk selain Allah tok, nyembelih untuk selain Allah, dia gak tahu ibadah, gak tahu salat, gak tahu nyembah Allah, gak kenal Allah, maka jenenge iku kafir, kufur nggih. Gak musyrik nggih, kufur pisane. Dia tidak dikatakan musyrik, kan musyrik karena dekne dhewe sik kopian, sik budal ning masjid. Kan ngoten, mulane dikatakan musyrik. Adapun nanti nggih tetap harus ada rincian antara syirik asghar, syirik akbar atau hanya dia terpaksa. Nek terpaksa gak syirik asghar, gak syirik akbar di sepura Allah Subhanahu wa taala. Misalnya dipaksa orang tua kan bisa. Ya dipaksa orang tua kan bisa kan ngoten. Maka itu tidak masuk syirik akbar dan tidak pula masuk syirik asghar nggih. Kemarin kita masih membahas tentang apa niku? Bab napa kemarin? Bab rojak nggih. Harapan, kita itu harus penuh harapan kepada Allah Subhanahu. Mulane rasa takut dan rasa harap itu harus lebih besar rasa harap nek menurut kula nggih. Lebih besar rasa harap karena didukung oleh oleh ngendikane Allah ning gone hadis qudsi. Ana inda donni abdi bi, aku karek prasangkane hambaku ning aku. Itu menunjukkan prasangka, menunjukkan harapan baik kepada Allah harus lebih besar daripada rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala ya. Kemarin kita sampai hadis tentang ya, tentang bahwasanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dalam hadis Anas ya, bahwasanya di situ disebutkan ma min abdin yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluh sidqan nggih. Ning gone riwayat liyane shadiqan ngoten nggih. Min qalbi nggih. Illa haramallahu alayya illa haramallahu 'alan nar nggih. Nah, kecuali jadi barang siapa seorang hamba itu bersyahadat nggih, yakni dua kalimat syahadat dengan jujur. Jujur maknanya apa? Jujur dia benar-benar meyakini yang diesakan hanya Allah. Yakni apa? Ning kono didukung hadis liyane man qala la ilaha illallah mukhlishon fihal qalbuk, ikhlas, yakni gak musyrik. Jadi wong sing maca la ilaha jujur, maknane ning kono jujur gak musyrik nggih, karena jujur dalam hati mengesahkan, meyakini kalimat la ilaha illallah bahwasanya tidak ada yang berhak diibadahi kecuali hanya Allah saja, berarti dia tidak musyrik, maka dia dijamin oleh Allah masuk surga nggih. Jadi illa haramallahu 'alan nar, diharamno mlebu neraka nggih. Dan ini pesan ini disampaikan oleh Mu'ad ketika Mu'ad hendak menjelang
wafat karena takut orang-orang beritikal, yakni pasrah bongkoan. Wes pokoknya yang penting la ilaha mesti mlebu surga. Mereka tidak berpikir bahwa surga itu bertingkat-tingkat. Nah, jadi meskipun apa itu ning riwayat liyane iku sahabat bertanya-tanya kepada Rasulullah nggih. Ning riwayat liyane iku riwayat Abu Dzar nggih. Jadi ning riwayat Abu Dzar itu disebutkan oleh Rasulullah mamin abdin qala la ilaha illallah, tidaklah dari seorang hamba yang mengucapkan la ilaha illallah tsumma mata ala dzalika, kemudian dia meninggal dalam keadaan masih nggih memegang ucapan la ilaha illallah tersebut nggih. Mulane ning gone hadis liyane man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dahalal jannah, wong sing akhir ucapane la ilaha mlebu surga. Muga wong nek gak jujur tenan, dene asal jujur tenan, gak mensekutukan Allah, pasti di akhir hayat masih bisa dia mengucapkan la ilaha illallah. Jadi ma min abdin qala la ilaha illallah, riwayat Abu Dzar ini, tsumma mata ala dzalika, kemudian meninggal dalam keadaan masih memegang la ilaha illallah, illa dakhalal jannah, kecuali dia masuk surga. Qultu, ngucap sapa ingsun Abu Dzar, wa in zana wa in saraqa, wahai Rasulullah, meskipun dia itu berbuat zina, meskipun dia itu mencuri. Qala matur Rasulullah, wa in zana wa in saraqa, meskipun dia ini zina, meskipun dia mencuri, itu dosa besar loh zina mencuri. Meskipun dia berbuat dosa besar, tetap masuk surga. Wa in zana wa in saraqa, talatan ping telu. Qultu wa in zana wa in saraqa, dijawab Nabi wa in zana wa in saraqa. Wis to, sik zina sik nyolong lah, angger dia mati nggawa la ilaha illallah, gak musyrik intine nggih, gak mensekutukan Allah, dijamin masuk surga. Cuma surgane nek wong zina ya ambek gak zina tetep kacek, masalahnya di situ nanti nggih. Nek mlebu surgane pasti mlebu surga. Pasti masuk surga nggih. Dalam artian nanti juga tahta masyiatillah, atau di situ memang di sepuro Allah kaya ning gone hadis tentang bitokoh. Tentang bitokoh, meskipun Pak Harjito kaya kadang-kadang gak setuju. Lah tetep iya ning kene kan langsung dilanjutno. Tsumma qala fir rabi'ah, kemudian tanya lagi yang keempat. Jadi Abu Dzar takone wa in zana wa in saraqa, mosok wahai Rasulullah dhek zina dhek colong sak mlebu surga. Jare Rasulullah wa in zana wa in saraqa ala raumi an fi Abi Dzarrin, meskipun Abu Dzar gak setuju. Ngono. Jadi meskipun Abu Dzar gak setuju tetep mlebu surga. Lho ngono, zaman Nabi iki wis ana wong sing kaya Abu Dzar sahabat wis kira-kira ragu lho wong zina, wong nyolong kok mlebu surga. Wis dijanggal ngono, ora wong saiki tok, ora Pak Arzito tok ngono maksude. Nggih. Dadi memang ngono, nek kula gak janggal, cuma Allah nanti mengampuni nggih. Cuma nanti tingkatan di surga itu beda-beda. Lho mulane ning gone hadis bitokoh. Bitokoh itu wong dihisab, ada seorang laki-laki dihisab, dan ini ulama mengatakan rojul ini bisa jadi satu orang tok atau dia hanya percontohan. Iku ketika di dohno amale, yakni kartu amal itu 99 kartu amal, semuanya satu kartu itu sejauh mata memandang itu semuanya isinya maksiat kabeh. Oh gak terima maksiat kabeh lho. Oh gak ono isinya salat gak ono, isinya poso gak ono. 99 catatan isinya maksiat kabeh. Terus ana Allah kondo ning ngene, wis piye kenging ngingkari to ora iki? Mboten ya Allah ngono. Gak ngingkari, dhek memang bener dhek niku berbuat maksiat, kabeh iku catatan wis nyoto kabeh. Dan niku memang perbuatane kabeh. Terus akhirnya di hari ini kamu tidak akan didolimi. Masih ada satu kartu. Kartu cilik ngono ditokno, sing kartu yang ke-1 itu ternyata isine la ilaha illallah. Terus kartu dhek sing elik nggih catatan sing elik 99 dikek timbangan sijine. Catatan sing apik mengko la ilaha illallah tok, gak ono salate Pak niku. Gak ono salate, gak ono poso, gak ono zakat. Bayangkan. Ditimbang plek ternyata abot la ilaha illallah sing abot, sehingga apa akhirnya mengko di sepuro mlebu surga. Lho di sepuro mlebu surga. Ini menunjukkan rahmat Allah itu melebihi segalanya. Jadi kita gak usah mengingkari rahmat yang seperti ini, dan justru ini harapan besar untuk terutama keluarga kita yang gak sholat,
untuk terutama orang-orang tua kita, misalnya mbah-mbah kita ada yang tidak sholat, itu harapan besar kita mereka masuk surga. Nanti mudah-mudahan tidak disiksa Allah karena orang-orang yang berdosa itu tahta masyiatillah. Dosanya seluruh akeh terserah kehendaki Allah Subhanahu wa taala, apakah dia nanti dimasukkan surga atau dimasukkan neraka. Yakni dimasukkan neraka dengan tidak diampuni oleh Allah dosanya sehingga di neraka dulu, atau dimasukkan surga langsung dengan langsung diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita harus legowo menerima hal yang seperti ini. Malah seneng kita kan ngoten. Nah, cuma nek sampean pengen derajate luwih dhuwur dan tidak apa jenenge ya spekulasi. Wong sing ini kan spekulasi, bisa diadab Allah, bisa disepuro Allah. Tapi nek wong sing datang dengan amalan yang kebaikannya lebih banyak daripada amalan keburukannya, maka pasti dia itu tidak akan disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala. Mergo amalan kebaikan tadi menebus amalan keburukan. Enak kan? Lego nek cara kula malah lego ngene iki. Mulane kula niku meskipun perbedaan pendapat ulama, di antara ulama yang mengatakan orang yang meninggalkan sholat itu kafir dan ulama yang mengatakan meninggalkan sholat itu tidak kafir, kula lebih menguatkan yang tidak kafir. Insya Allah kapan-kapan tak jelaskan tentang penguatan kula nih. Lebih kuat bahwa orang yang tidak sholat tidak kafir itu yang paling kuat. Yang paling kuat nih. Di antara pendukungnya hadis-hadis iki. Hadis bitokoh di antara pendukungnya itu gak ada ning kono catatan sing samploso gak ono catatan sholat itu gak ono. Semua keburukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Gak ada catatan itu. Jadi itu ya di antara yang menguatkan gitu. Dan hadis-hadis yang lainnya, dan ada satu lagi nanti yang menguatkan kula enten hadisnya niku sing menguatkan, sehingga meskipun ulama berbeda pendapat itu karena itu ijtihad nggih. Sehingga apa itu bisa salah bisa benar. Nek kula ngarani nek sing sopane kan sing paling kuat wong gak salat gak kafir iki sopane. Tapi nek diteliti secara temenan sing bener malahan sing bener wong ninggalno sholat itu gak kafir, asal dia tidak meremehkan, tidak menganggap, asal dia masih menganggap sholat itu wajib, itu tidak kafir. Yang bener malah ngono. Sehingga ijtihad sing ngarani wong gak sholat kafir itu ijtihad yang salah, namun tidak disalahkan. Karena apa? Ijtihad itu nek bener untuk dapat dua, nek salah untuk dapat satu. Itu nek cara kula nggih. Nanti insya Allah hari Ahad di Jatiroko tak jelaskan panjang lebar tentang orang yang meninggalkan sholat. Muga hadisnya banyak itu. Hadisnya banyak, antara yang mengkafirkan dan antara nanti yang apa itu tidak mengkafirkan meninggalkan sholat ya. Dan kalau mantep banget nih, mantep banget bahwa mereka itu tidak kafir nih, orang-orang yang meninggalkan sholat dengan catatan tidak menganggap sholat, masih menganggap sholat itu kewajiban kan. Cuma dia karena malas, karena kalah dengan nafsu dan lain sebagainya. Dan di sini orang yang seperti ini, orang yang apa itu mentauhidkan Allah, tidak musyrik. Di sini kula menguatkan maksudnya tidak syirik akbar. Nek syirik kecil masih dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Syirik kecil masih dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi innallaha la yaghfiru ayyusyraka bihi itu adalah masuknya ning gone syirik akbar. Karena apa? Karena lafat-lafat yang tidak diampuni oleh Allah itu apa itu cenderungnya ning gone syirik akbar. Kenapa seperti itu? Karena syirik asghar itu standar dengan dosa besar, bisa diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya syirik asghar itu kan riya, terus bersumpah atas nama selain Allah. Itu juga syirik asghar semuanya itu, dan itu bisa diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Riya bereng nek riya gak iso diampuni, ajur Pak wong sak donya. Riya iku kabeh wong Islam kecadukan sejine riya. Kenapa kula menguatkan itu nggih? Karena apa? Karena di antara bentuk syirik asghar itu adalah berbuat dosa. Jadi berbuat dosa itu nggih di antara bentuk syirik asghar. Contohnya apa? Contohnya kita itu misalkan meninggalkan perintah Allah, yakni melakukan dosa. Itu sama dengan kita mengerjakan perintah setan. Nggih, taat kepada nafsu, taat kepada setan. Lah taat kepada nafsu, taat kepada setan masuk kategori kesyirikan, gitu. Jadi masuk kategori kesyirikan, maka di situ masuknya nenggone syirik asghar. Sehingga dosa besar termasuk mendem, termasuk zina, itu ada unsur kesyirikan, yakni syirik asghar. Sehingga apa? Sehingga syirik asghar itu bisa diampuni, bisa diampuni. Yes. Lah kula ulama sendiri berbeda pendapat. Di antaranya Ibnu Taimiyah mengatakan syirik asghar pun tidak diampuni, namun
muridnya sinten niku? Ibnul Qayyim mengatakan syirik asghar bisa diampuni, syirik akbar yang tidak. Nah, mereka Ibnul Qayyim mengatakan syirik akbar itu disamakan dengan najis mughaladah, syirik asghar disamakan dengan najis mukhafafah. Bisa diampuni, dan kula lebih sepakat kepada Ibnul Qayyim daripada kepada Ibnu Taimiyah dalam hal ini. Ya ini bisa diampuni, sehingga orang-orang tua kita bisa semben lah karo Allah lah wis tak sepuro tak lebono swarga bisa. Cuma surgane nanti beda-beda dikarenakan amalannya masing-masing. Bisa. Jadi kita luwih enak ngono lho, luwih enak gitu. Dan itu ada, memang ada perbedaan pendapat kalangan ulama, tapi kita bisa meneliti dan nanti memilih mana yang lebih kuat itu bisa kan ngoten. Nah, nggih Pak nggih. Syirik asghar bisa diampuni meskipun tak tobat. Tapi nek tobat jangankan syirik asghar, syirik akbar aja diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekarang hadis berikutnya wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu nggih. Au Abi Sa'idil Khudri radhiyallahu anhu nggih. Dene berarti saya Abu Hurairah atau Abu Sa'id Al-Khudri. Syakka ragu sapa rawi perawi ragu nggih. Wala yadurru lan ora madoroti ora bahayani apa syaku ragu. Fi aini sahabati ing dalem keadaane sahabat. Jadi nek sing diragukan ini tentang sahabat maka tidak berbahaya di dalam hadis, tetap hadis itu sahih. Kenapa begitu? Li annahum krana sak temene sahabat iku kulluhum ya sekabehane sahabat iku udulun adil. Mergo sahabat kabeh iku dicap adil, gak ono sahabat sing gak adil, kabeh dipercaya. Nggih. Mulane ngantek riwayat hadis sing mauquf wae, nek cara hadis dhaif nek dikatakan apa iku? Marfu itu hadis dhaif, namun nek mauquf hadis sahih, maka mauquf nggih, hadis sing mauquf sing sampai sahabat wae nggih, perkataan sahabat wae itu apa iku bisa dihukumi hadis marfu. Mergo sahabat gak mungkin nggih mengatakan sesuatu nek hubungannya dengan ibadah yang tidak ada ijtihad nggih. Iku gak mungkin sahabat itu kok akale dhewe gak mungkin. Pasti dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane akeh hadis mauquf hukume hadis marfu dianggap nyambung mergo sing ngomong sahabat ngomong tentang masalah ibadah, tentang masalah yang gaib, tentang masalah keyakinan yang di situ tidak ada ruang ijtihad, maka dianggap hadis itu marfu nyampe kepada Nabi Muhammad SAW. Sahabat gak mungkin bohong. Ngoten. Iku saking apa adile sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika sinten Abu Hurairah utawa Abu Sa'id Al-Khudri mau nggih. Lama kana ing dalem nalikane tinemu apa Ghazwatu Tabuka perang Tabuk. Sing perang Tabuk kewangelan niku untane mokor saithik, unta sitoke ditumpaki wong 10 iku, nggih. Kentekan sangu nggih. Bahkan ning salah satu riwayat kemarin niku tak baca iku ngantek apa iku meres letong bareng butuh banyu. Diombe nggih. Diombe iku ada riwayat itu. Mulane ulama-ulama sing ngarani apa iku kotoran binatang sing halal gak najis iku ana benere. Mergo ana kisah ngoten niku sampai meres nggih. Mung mek banyu nggih. Butuh banyune niku nggih. Saking ngelake nggih. Saking ngelake nggih. Wis ngorong banget ngoronge nek padang pasir nggih. Mulane ana benere nek apa kotoran binatang bagi ulama nggih, bagi ulama yang berpendapat kotoran binatang itu apa itu gak najis, namun bisa jadi yang membantah itu kan darurat kan bisa kan ngoten. Allah taala alam nggih, kita itu di situ banyak perdebatan kok. Ya yang penting kita iku roh ngoten mawon. Yang penting roh nggih. Lama kana Ghazwatu Tabuk asoba ngenani ana saing menungso majaatun lesu nggih, kleson. Jadi para sahabat kleson. Faqalu mongko matur sapa para sahabat ya Rasulullah adang tak lamun ngizinake panjenengan lana maring kita fanaharna mongko mbleh kita nawadihana ing unta kita. Wae Rasul nek mbok kei izin untane dibleh digawe mangan nggih. Fakalna mongko mangan kita wa adahanna lan apa iku lenganan sapa kita. Faqala mongko matur sinten Rasulullah SAW if'alu nggih ngerjakno sapa sira kabeh ya wis kerjakno blen nggo mangan nggo lengonan kan.
Fajaa mongko teka sinten Umar teka radhiyallahu anhu. Faqala mongko ngendika sinten Umar, ya Rasulullah wahai Rasulullah, in fa'alta lamun agawe sira, yakni lamun dibeleh unta iku dibeleh nggo mangan, kala mongko sithik apa adzuhru tunggangan. Nah, kendaraane malah sithik wahai Rasulullah. Walakin nan tetapi ne Rasulullah aja dibeleh. Udhu ndonga panjenengan ndongakno panjenengan ing para sahabat bi fadli azwadihim ing apa iku luwehane sangune nggih para sahabat. Dadi nduluwan sangu iku dongakno wae Rasulullah. Tumad'u mongko nuli apa iku ndonga nggih. Sinten Nabi Allah ing Allah lahum kanggo para sahabat alaiha ing atase luwehane sangu bil barokati kelan barokah. La Allah nggih. Tumad'u mongko nuli ndonga panjenengan Allah ing Allah ngoten. Tumad'u mongko nuli ndonga panjenengan Allah ing Allah lahum maring kanggo para sahabat alaiha ing atase luwehane sangu bil barokati kelan barokah. La Allah nggih, muga-muga Allah nggih utawa supaya Allah iku ayaj'ala dadekake sinten Allah fi dzalika ing dalem mengkon-mengkon luwehane sangu al barokata ing barokah. Menane iki engko masuk makna barokah bisa jadi memang bertambah secara nyata nggih, bertambah secara nyata nggih, berkembang nggih. Faqala mongko mulane sampai nek hartane barokah bisa jadi mencukupi kebutuhan, kabeh kebutuhan kecukupan atau memang hartane memang bertambah kan ngono. Harta barokah ngono. Faqala mongko matur sinten Rasulullah SAW, "Na'am, yo. Ya wis tak dongakne wae ngono." Badha mongko ndonga sinten Nabi. Binitoin kelawan ajang lulang, dadi nggelar lulang. Fabasatohu mongko beber sinten Nabi hu ing ajang lulang mau. Tsumma mongko nuli ndonga sinten Nabi bi fadli azwadihim nggih. Kelawan luwehane pira-pira sangune para sahabat. Fajala mongko ndadekake tumandang sapa rajul wong lanang yajiu iku teka sapa rajul bikafi dzuratin kelawan sak gegem jagung. Tapi nek jagung Arab mbuh piye ora kok jagung kene mestine nggih. Jagung Arab iki sing rupane rada putih dicokot gamoh niku Pak nggih. Enten nggih. Kula nate ngertos pas apa iku pas tilik haji, tilik wong umroh enten koyo jagung tapi apa niku? Yo wit-witan, Mbak. Gandum. Witan ijo dhuwur, Mbak. Wite ngoten? Nggih, dhuwur tapi koyo jagung nggih. Ya, memes koyo anu. Heeh. Kaya mungkin ya. Dadi zaman perang sangu ngoten niku nggih. Sangu semacam jagung nggih. Mengko ning kene diarani durah jagung. Mungkin orang arah jagung kok jagung kene gak nggih. Jagung Arab lah. Waji ulan teko sepolah koroliane bika vitamrin nggawa sak gegem kurma. Waji ulan teko sepolah koroliane bika srotin kelawan remukan roti. Karek saidik sangune ana sing sak gegem jagung, sangune mokor samono padahal perjalanan yang panjang. Perjalanan 1 bulan. Sangune karek sak gegem jagung, sak gegem kurma, sak gegem remukan roti. Sik remukane karek remukane tok ya Rasulullah ngoten nggih. Masyaallah saking nelongsone kuwi. Hatta jitama sing terkumpul alan neto ing ngatasé ajang lulang mau min dalika sing mengkono-mengkono apa iku jagung, kurma, remukan roti apa saeun sithik. Ya apa saeun sesuatu ya sirun kang sithik. Mongko sithik tok nglumpuk. Mongko ngumpuk sithik fadaa mongko ndonga sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaihi ing ngatasé apa sae mang sesuatu sing sithik mau bil barokah lan barokah sithik lah didongakno Nabi barokah. Tsumma qala mongko nuli ngucap sinten Nabi, "Khudu ngalapo sapa sira kabeh fi awiyatikum." Ing atase wadah-wadah sira kabeh. Oh, jukuk nada miseni. Nadai. Fa khudu mongko ngalap sapa para sahabat fi awiyatim ing dalem pira-pira wadahe para sahabat. Hatta masenggo sesuatu taroko kang ninggal sapa para sahabat fil askari ing dalem markas. Wi'aan ing adah illa malauhu kejaba nggih. Ngebaki sapa sahabat hu ing adah mau. Sampai ning markas maka adahe bek pakana, bek kurma, bek gandum nggih, jagung, bek apa remukan roti mau nggih. Wa kalu lan mangan sapa sahabat hatta sabiu sehingga warak sapa sahabat wa fadhala lan luweh apa fadlatun luwehan sampai luweh-luweh. Padahal mene saiki didongakno barokah Nabi sampai luweh-luweh. Jadi makna barokah iso berkembang secara makna dohir. Jadi barokah iku mulane sampean mergawe oleh sithik lah sing penting barokah. Bisa jadi sampean oleh sithik nek halal, sithik emang iso berkembang, gak hancur. Tapi nek gak barokah misalnya utang bank, utang riba, bisa jadi ketoke akeh hancur utawa memang
dia itu ya ketok-etok ngono. Moro-moro usaha pisanane ketok gawedi lagi pisanan. Moro-moro saya entek mengko dienggo setor. Entek akhirnya malah isih kurang iso adol-adol tanah isih gong iso nyaur. Iku bisa kan. Mergo gak barokah. Tapi nek harta sithik dari hasil halal itu nek barokah iso berkembang secara nyata atau memang umpama gak berkembang cukup. Contohnya oleh duit 10.000 kok hasilnya halal iso cukup, anaknya gak rewel, gak njaluk jajan dan lain sebagainya kan cukup kan akhirnya. Tapi nek kira-kira oleh 100.000 anaknya purik njaluk nokokno mobil-mobilan sing regane 150 misalnya, ya gak cukup kan malehan kan ngono. Atau 10.000 ditukokno apa iso berkembang gak ilang dan lain sebagainya dikelompokno iso nanti iso berkembang bisa kan. Jadi jenenge makna barokah. Barokah maknane nanti inti manane cukup. Inti manane cukup. Nek butuhe akeh ya iso malih akeh dadi cukup, nek butuhe sithik lah wis cukup. Iku makna barokah. Nun? Akeh nek isih gak cukup kan ra barokah, akeh mencukupi bahkan sampai luweh-luweh iki nggih. Terus sampai luweh-luweh faqala mongko ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah ngendika asyhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah. Rasulullah bersyahadat nggih. La yalqa nggih, ora ketemu Allah ing Allah bihima kelawan karone yakni syahadaten nggih. Sapa abdun hamba ghairu syakin nggih. Hale ora mamang. Ora mamangi maknane diilmui nggih. Berilmu fayuh jaba mongko ora den aling-aling sapa abet alil jannati saking swarga. Dadi wong sing nggawa kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dalam keadaan gak mamang nggih, maka dia tidak dihalangi untuk masuk surga nggih. Manane dia masuk surga. Yang penting gak mamang, bener-bener yakin bahwa Tuhan itu hanya Allah, yang berhak diibadahi, yang berhak disembah hanya Allah, selain itu tidak berhak, yakni dia tidak musyrik, tidak syirik akbar gitu. Yang penting gak syirik akbar dijamin masuk surga. Rawahu Muslim. Wa an Idban bin Malik radhiyallahu anhu wa huwa uta Idban iku mimman termasuk samping wong nggih. Syahida kang nekseni sapa man Badron ing perang Badar. Yakni beliau ini dijamin masuk surga nggih. Jadi wong sing melok perang Badar kan dijamin masuk surga. Wis berbuat apa sak karepem iku wong sing perang Badar. Luar biasa to Isan. Wis dijamin karo Allah Subhanahu wa taala Idban itu. Kala ngendika sinten Idban? Kuntu ana sapa ingsun niku sholli salat sapa ingsun li qaumi ngimami kaum ingsun Bani Salimin yaiku rupane Bani Salim. Wa kana lan ana apa kelakuan yakni ngimami ning Bani Salim iku yahulu nggih. Ngaling-ngalingi baine ing dalam antarane ingsun wa bainam lan ing dalam antarane Bani Salim apa wadin jurang lembah idza jaat ing dalam nalika teko apa lam tarudan fayasukku mongko angel alaya ing atase ingsun apa ijtizazuhu nggih nglewati jurang mau nggih kibala masjidihim ing dalem ngarepe masjide kaum. Jadi ngarepe masjid ana lembah. Dan ketika hujan banjir beliau ini sulit untuk datang ke masjid. Fajitu mongko teka sapa ingsun Rasulullah yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fakultu mongko matur sapa ingsun lahu maring Nabi, ini satemene ingsun iku angkartu nggih. Apa iku madulake sapa ingsun basori ing peningal ingsun, yakni wis tuwa peningale wis rada gak patek prawasan. Wa innal wadi lan satemene jurang alladzi kang baini kang ing dalem antarane ingsun wa baina qaumi lan ing dalem antara kaum ingsun iku yasilu nggih mili to banjir idza jaat nalikane teka palam udan. Nek teka udan banjir. Sahabat Nabi wis dijamin masuk surga, wis dikon nglakoni sak karepe wae isih taate ngono nggih. Fayasyuku mongko angel nggih. Alaya ing atase ingsun apa istiyazuhu ngliwati lembah mau banjir jelas angel ya. Fawaditu mongko demen sapa ingsun anaka ing sak temene panjenengan iku takti teka sinten panjenengan. Fatu sholli mongko salat sinten panjenengan fi baiti ing dalam omah ingsun makanan ing suatu tempat
itakhaduhu kang ngalap sapa ingsun hu ing panggonan mau musalla ing tempat salat. Jadi dia suwane Nabi kongkon teko ning daleme, kongkon salat di suatu tempat ning daleme terus engko dienggo tempat salat ketika beliau udzur gak iso datang ke masjid. Faqala mongko ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa'af alu nggih bakal nglakoni sapa ingsun. Ya, jadi Rasulullah berjanji akan datang. Fagoda mongko isu-isuan alaya ing atase ingsun sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Abu Bakar radhiyallahu anhu. Jadi Rasulullah datang bersama Abu Bakar. Badama ing dalam sause perkara astadang kang banget apa naharu rino wis terang benderang. Ya ini ning kene kan esuk nggih. Esuk berarti iki waktu duha tapi wis waktu duhane wis rada awan kan ngoten nggih. Jadi esuk-esukan teko tapi wis rada awan, isih waktu duha, isih esuk nggih. Wasta'dana mongko amre izin sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa adin tu mongko ngizini sapa ingsun lahu maring Nabi, falam yajlis mongko ora lungguh sinten Nabi hatta qala sehingga ngendika sinten Nabi aina tuhibbu an usolliya. Aina ing dalem ndi tuhibbu demen sira an usolliya ing yen to salat sapa ingsun. Jadi termasuk sampean nek ndek tujuan, dadi Nabi ndek tujuane kan salat ning kono. Sehingga teko saurunge duduk langsung nakono ndi sing kira-kira tak nggoni salat. Itu hikmahnya termasuk kita itu ketika mempunyai tujuan itu tujuannya sing mbok lakoni aja kecentel masalah liya-liya. Contohnya apa? Buka HP. Buka aplikasi Al-Qur'an pengen roh ayat apa? Trek bareng dibuka Facebook-e sing ditutul. Nggih mboten. Nek WA-ne wong dibuka dhisik. Gak sido akhire. Harusnya tujuan apa pisanan kuwi dhisik engko lagi liyane. Tujuanem misalnya aku nggoleki ayat-ayat tentang kesyirikan. Ayat apa ya tentang syirikan buka. Goleki kuwi dhisik nek wis ketemu sampean butuh belajar atau butuh ditulis baru kuwi misalnya buka liyane gak apa. Sesuatu nek wis selesai lagi liyane rata-rata wong kebegal dalan ngene iki. Rata-rata kebegal dalan. Buka kitab kadang-kadang ape nyinaoni bab ikhlas, bareng buka daftar isi ning kono ana bab jujur, malah maca bab jujur padahal tujuannya bab ikhlas. Padahal sing kira-kira ape diulangno atau ape ngaji kok awane bab ikhlas. Dhek malah bukae akhire bab jujur mengko tertarik ning gone iki mau apa jenenge? Daftar isi iki mau. Lah iki lah jenenge kebegal dalan. Dadi dan ini nek sunai gak ngono, sunai iku tujuane iku dilakoni dulu. Mulane Nabi lagi teko urung duduk urung apa langsung nakokno. Nggih. Tuh langsung nakokno ya. Terus kemudian fasal tu mongko paring isyarat sapa ingsun lahu maring Nabi nggih. Ilal makane tu mongko maring panggonan ladzi kang uhbi kang demen sapa ingsun an yusolliya ing yen to salat sapa ing Kanjeng Nabi fihi ing dalam panggonan mau. Dadi dekne didohno tempat nggih, nduduhno tempat ning gone Rasulullah nggih. Panjenengane sinten niki wau? Sahabat Idban nggih. Sahabat Idban niki mau nggih menunjukkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tempat bendiko salat. Faqama mongko jumeneng sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus kemudian Rasulullah berdiri fakabara mongko takbir sinten Nabi wasofafna lan baris sapa ingsun warahu ing dalem gurine Nabi fasala mongko salat sinten Nabi rakaatene ing kelawan salat 2 rakaat atau ing salat 2 rakaat. Kemudian salat 2 rakaat iki nunjukno nek salat nggih di siang hari salat sunnah misalkan salat duha itu nggih dibolehkan untuk jamaah. Iki termasuk dalile niki. Mulane ana protes nggih, ana sing protes, ana pondok iku ngadakno bocah-bocah diulang salat dalam rangka jamaah salat duha misalnya. Kan protes, ana dalile ndak itu? Jamaah salat duha kan ngoten nggih. Rata-rata jawabane apa? Jawabane iku dalam rangka mendidik nggih. Tapi ndak ada dalile nggih. Iki di antara dalile Nabi Muhammad salat 2 rakaat nene Idban dalam waktu duha terusan diikuti di belakangnya. Ya, itu. Jadi boleh memang. Jadi baik salat malam kan juga seperti itu. Jadi salat malam maupun salat siang itu boleh berjamaah nggih. Baik salat sunnah itu nggih. Baik siang maupun malam. Lane nek malam biasanya Nabi Muhammad salat lahong sahabat pada mengikuti di belakangnya kan ngono. Iki juga siang Rasulullah salat sunnah juga diikuti di belakang. Itu menunjukkan salat sunnah itu boleh berjamaah baik malam maupun siang. Jadi nek ono praktek salat jamaah duha sampean gak usah gumun mergo ono dalile kan ngoten.
Di antaranya dalil iki di waktu duha Rasulullah sholat 2 rakaat kemudian diikuti oleh sahabat Nabi di belakangnya kan ngoten. Ono dalile iki. Dalile nang ndi nang Riyadhus Shalihin ada ngono. Ini berarti sahabatnya itu tidak depan wonten malam depan. Napa? Anu sahabat sholat Di belakangnya Abu Bakar juga. Abu Bakar ya. Ada 2 orang. Bukan Idban saja nih. Abu Bakar, karena Rasulullah bersama Abu Bakar ya. Fasalla rakaataini. Tsumma sallama mongko nuli salam nggih. Wa sallamna lan salam sapa kita. Salam sinten Nabi wa sallamna lan salam sapa kita khina ing dalem nalika salama salam sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fahabastu mongko ngeker menahan sapa ingsun hu ing Nabi. Nabi ditahan urung oleh mantuk. Ala khaziratin ing atase panganan glepung campur gajih yakni semacam jenange wong Arab nggih. Terus nao kang den agawe apa jenang mau lahu kanggo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Memang wis disediakan digaekno jenang dienggo suguhan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fasami'a mongko krungu sapa ahlu dari penduduk desa nggih. Jadi penduduk krungu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sak temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku fi baiti ing dalem omah ingsun. Jadi penduduk krungu nek Nabi ning omahku jarene Idban ya. Omahku pas keadaan dijamu iku. Fataba mongko kumpul sapa rijalun pira-pira wong lanang minhum saking penduduk desa mau. Hatta katsura sehingga akeh apa ar-rijalu pira-pira wong lanang fil baiti ing dalem omah. Dadi ning omah nganti akeh wong lanang dari penduduk desa. Faqala mongko matur sinten rajulun wong lanang ma utawi apa to? Fa'ala gawe sapa Malikun Malik. Malik iki diantara nama penduduk desa di situ nggih. Jadi diantara penduduk desa sing muslim di situ ana sing jenenge Malik nggih. La arahu ora weruh sapa ingsun ing Malik nduk. Endi Malik kok gak ana melok teko padahal ana Rasulullah ning kene ngono cara kene. Mau Rasulullah ning kene kok Malik gak ana teko ning ndi ngono. Ngoten. Faqala mongko matur sinten rajulun wong lanang liyane neh. Dadi wong lanang liyane matur neh. Dalika utai mengkono Malik iku munafikun munafik. Malik iku munafik. La yuhibbu demen sinten Malik Allah ing Allah wa Rasulullah lan ing utusane Allah. Malik iku gak seneng Allah, gak seneng utusane Allah. Dia iku munafik. Mergo wayahe wong do teko kok dekne gak melok teko nggih. Dan amalane sehari-hari memang dianggap oleh para sahabat saat itu dia munafik secara amaliyah nggih. Dianggap munafik. Jadi secara amaliyah dianggap munafik dia itu. Malik itu dianggap para sahabat yang ada di situ dia orang munafik secara amal. Mulane pas ketika gak teko langsung didarani dia itu munafik gak seneng Allah gak seneng Rasulullah. Itu jenenge Malik. Terus kemudian faqala mongko ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la taqul dalika aja ngucap sapa sira dalika mengkono ucapan munafik. Aja mbok arani Malik itu munafik. Ala tarahu apa ta ora weruh sapa sirahu ing Malik. Iku qala hale ngendika sinten Malik, la hale ngucap sinten Malik la ilaha illallah. Kowe gak roh nek Malik ngucap la ilaha illallah. Ya batagi bidzalika wajhallah. Ya batagi hale berharap sapa Malik bidzalika klan kono ucapan la ilaha wajhallahi ing wajah Allah Subhanahu wa taala. Yani berharap bertemu Allah di surga. Wajhallah maksudnya berharap bertemu Allah di surga. Mulane seandainya diarteni ridho Allah yo kenek. Mergo ridhone Allah juga bertemu di surga. Wajhallah maknane ngono. Malik iku ngucapno la ilaha illallah dengan ucapan tersebut Malik berharap ridhone Allah. Ini termasuk mukjizat ya mukjizate Nabi bahwa Nabi tahu isi hatine Malik. Amalane munafik tapi atine dekne pas ngucap la ilaha illallah pengen petha Allah ning surga. Tapi amalannya munafik. Diketahui para sahabat liane amalannya munafik. Itu penting. Iku mukjizate Nabi. Cuma kan Nabi roh nek wong saiki kan gak roh atine, roh amalane tok. Kuwi oke husnudzone jangan-jangan atine apik kan ngono. Husnudzon wae wong sampean gak roh. Nek Nabi kan roh atine. Iki percontohan. Mergo sahabat Nabi kan gak roh atine. Roe Malik iki amalane munafik. Mulane dicap munafik oleh para sahabat nggih. Dicegah karo Rasulullah coba arane ngono munafik iku nggih atine ketika ngucap la ilaha illallah berharap bertemu Allah di surga itu. Berarti iman tenan mbek Allah kan atine iman tenan atine iku ngono. Nah iki pentingnya ning kene iki.
Faqala mongko matur sinten rajul, wong lanang sing ngarani Malik munafik matur Allahu wa rasuluhu alam. Allah ta Allah wa rasuluhu lan utusan Allah iku alam luwih ngerti. Ya sing luwih ngerti Allah mbek Rasulullah ngono. Amanah nu anapun utahe kita, wallahi demi Allah iku manaro, ora ningali sapa kita nggih. Ora weruh sapa kita nggih. Wudahu ing senenge Malik. Nggih. Yani ing senenge Malik ning gone Allah mbek Nabi gak roh aku. Sing tak roh ya ngono ku. Si kelakuane elek munafik kan ngoten. Jadi kita wahai Rasulullah sing roh asline Allah mbek Rasulullah tok nggih. Kita wahai Rasulullah sing taroi ya wahai Rasulullah yang kita tahu ya Rasulullah Malik itu nggih gak seneng Allah gak seneng Rasul. Wala haditsahu lan ya ora critane tentang Malik iku seneng Allah mbek Rasul gak ono critane. Berarti Malik iki wonge rada amalane wis gak ketok islami ngono mangane. Nah kalah cara wong saiki ngene. Bidzalika kelan mengkono-mengkono apa iku? Wala hadis tahu ceritane Malik yo wong-wong wis terkenal gampangane nek ceritane Malik kan nunjukno wong-wong wis terkenal nggih. Jadi Malik iki terkenal lo gak seneng Allah, gak seneng Rasul, terkenal cenderung ning gone kemunafikan itu Malik. Illa kejaba ceritane Malik nggih, ceritane jadi apa sing dipahami wong nggih, ceritane wong-wong secara umum ilal munafikina kejaba dia itu mengarah cenderung kepada kemunafikan. Cenderung kepada sifat-sifatnya orang munafik atau cenderung membela orang-orang munafik. Lho, secara dohir ketok ngono lho karo Rasulullah gak oleh dicap isikan. Faqala mongko ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa inna Allah mau satem iku qad harrama temen ngaramake sinten Allah alan nari ing ngatasé neraka. Man ing wong kala kang ngucap sapa man la ilaha illallah ing ucapan la ilaha yabtagi. Hale berharap sapa man bidzalika kelan mengkono wajah bidzalika kelan mengkono lafaz la ilaha illallah wajhallahi ing wajahi Allah Subhanahu wa taala, yakni ridhone Allah bertemu di surga. Nah Malik mau apa pengen bertemu Allah di surga. Mulane Malik mau termasuk dinas Nabi, termasuk wong sing haram mlebu neraka. Bayangkan ya. Mulane saiki nek ana wong haram mlebu neraka mlebu surga wis bersyukur ya ngono. Alhamdulillah ngono. Cuma kita bersaing berlomba-lomba untuk tinggi-tingginan surga ngono lho. Aja kok wong nek wis elek neraka ngono. Iku masalah ya ngono lho. Iki paedahe gedhe hadis iki. Paedahe gedhe. Dadi wong sing wis ketok sifate munafik lah nggih. Aja urung dicap nggih. Mergo awake gak ngerti di hatinya dia itu nggih. Nanti yang membawa dia ke surga. Walah kok saya ngono wong kula sakarepe dhewe. Yo iku urusane wong ngono. Sing penting kan kabeh sesuai keimanane non. Sesuai keimanane. Artinya yang tidak boleh ditujukan kepada perorangan. Nggih, tapi nek umum nggak apa-apa. Nah, ini perorangan jangan menuduh perorangan jangan, tapi nek umum boleh. Secara hukum, Nggih. hukum pidana perdata mesti kan dilihat dari tingkah lakunya seorang baru bisa menghukumi bahwa orang ini munafik dan tidaknya kan gitu. Piye tiap anu? Perilaku seseorang itu. Iya. Memang kita menghukumi seperti itu, cuma jangan memastikan kepada perorangan kan. Yang nggak boleh kan memastikan. Bagaimana kita nek ono meninggal pastikan surga kan nggak boleh. Sama. Dipastikan neraka nggak boleh, dipastikan surga nggak boleh. Wong soleh kaya apa sampean memastikan dia surga nggak boleh. Itu. Baik. Urusan. Namun para ulama nek gak sholat itu diperangi sampai dia sholat. Nggih. Tapi kita ada usaha. Hukumannya diantara wong gak sholat itu hukumannya itu di kitab-kitab para ulama, kitab-kitab fikih itu wong nek gak sholat itu harus dicambuk sampai berdarah-darah. Sampai kapan? Sampai dia mau sholat. Itu. Iya ngono memang ngono lho. Iku oh iya.
Loh, beda lagi ketika yang diucapkan itu kekafiran atau kemusyrikan. Beda. Nek kemunafikan utawa sesuatu yang dosa ambekan nanti ucapan-ucapan kesyirikan atau ucapan yang mengeluarkan dari Islam kan ada sendiri gitu. Jadi tetap harus dirinci gitu. Beda lagi nek wis kaya syekh iku ya mbone kuwi bisa jadi dia sudah dari kata-katanya saja itu dia bisa secara disiplin ilmu tauhid dia keluar dari Islam gitu. Nggih. Ya, itu urusannya Allah Subhanahu wa taala ya. Terus kemudian wa idbanu uta idban bikasril aini al muhmalati nggih. Kelawan iku bikasril aini kelawan dikasro aini al muhmalati kang sepi sangka titik nggih, suwung saka titik wa iskani ta'i lan den sukun ta'i al mutsannati kang den titik loro nggih. Mergo tulisane wong ge biyen niku gak ana titike, gak ana ngonone. Mulane ulama nerangno iku ge biyen mergo asale gak ana titike. Titik ora ana, harokat ora ana, mulane diterangno ngeten iki nggih. Ya wis dititik nggih. Fauqa ing dalem dhuwure nggih, dhuwure dititik loro iku tak nggih. Wa badalan iku ing dalem sakwuse tak baun utahe ba muwahadatun kang den titik siji. Mergo kebiyen tulisan mokor ngene iki ba to tak to gak nek gak diterangno karo prawine dhewe. Wong sing berkaitan iki gak roh. Iki ba to tak kan gak roh. Kebiyen kan tulisan mokor lungke-lungke ora ono titike. Wih. Dene isone ya dari iku mau, dari siakul kalam yang dimaksud dari siapa itu dhek isone kok ngono. Sangat cerdas orang dulu ya. Nek gak cerdas salah. Wal khaziratu ta khaziratu bil kha'i lan kha al mujamat bil kha'i lan al mujamati kang den titik nggih. Wazai dan lanza nggih. Ya utawi apa iku al khaziratu iku dakikun glepung yudbahu kang den masak apa glepung mau bisahmin kelawan gajih, yakni jenang sing terbuat dicampuri gajih. Wa qaluhu utahe ucapane idban yaiku rupane sabarijalun, lafaz sabarijalun iku bitai al musallatsati kelawan sak kang den titik telu jau wajtamau tegese teka sapa pira-pira wong lanang wajtamau lan berkumpul sapa rijal. Iku nerangno lafaz sing dhuwur mau ya. Wa Imro binil Khattab wa Umar bin Khattab nggih. Lan diriwayatake saking Umar bin Khattab nggih. Radhiyallahu anhu. Wa Umar bin Khattab lan diriwayatake saking Umar bin Khattab radhiyallahu anhu kala ketika Umar bin Khattab qadima teko rawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bisa biye kelawan nggo tawanan. Faida imraatun mongko ing dalem nalikane utawi wong wedok minasabyi sange tawanan iku tas'a nggih lumaku sapa imroah ana wedok mlaku sing saka tawanan mau idza wajadat ing dalem nalikane nemu sapa imroah sobian ing bocah cilik fisabyi ing dalem apa iku ing dalem tawanan mau ana cah cilik ning tawanan akhadat mongko ngalap sapa imroahu ing sobi cah cilik mau fa'al zaqathu mongko nemplekake sinten imroah mau hu ing bocah cilik mau bibatniha kelawan atau ing apa iku wetenge imroah ditemplekno wetenge digendong nggih dipeluk fardoat mongko nyusoni sinten imroah hu ing bocah cilik mau tibae cah cilik menganake terus digendong dimii faqala mongko matur sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atarona weruh sira apa to nyangka sira utawa weruh sira hadhil mar'ata ing iki wong wedok torihatan halim buak sapa wong wedok mawaladaha ing anake finnari ing dalem geni nggih apa cara kowe tega gak wong wedok iki mbuak anake ning geni ya roh wae langsung disusune digendongan tega gak cara perkiraane sampean nggih cara nalare sampean wong wedok iki mbuak anake ning geni kan ngoten kulna matur sapa ingsun nggih la mboten wallahi demi Allah wa Rasulullah gak ngarah tega wae Rasulullah. Gak ngarah wong tuwa wedok iku mau sing ngemiki anake mau anake dibuak ning geni gak ngarah. Ya gak mungkin nggih.
Secara logika nggak mungkin nggih. Kondisi dekne ngemiki anake emang berarti sayang. Kecuali umpama ana wong wedok nggawa puki anake bawedake terus takoki, mungkin enggak iku anake cemplungno geni. Mungkin saja muga muring-muring kan ngono. Nah iki gak kan pas disusui. Wahya utawi imro'ah iku takdiru nggih. Kuwasa sapa imro'ah ala tatrahahu ing atase yen to mbuang sapa imro'ahu ing anake mau. Jadi mampu dhek nguncalno anake ning geni. Faqala mongko matur sinten Nabi. Allahu ta'ala Allah iku arham luweh sayang sinten Allah bi ibadihi kelawan hambane Allah min hadihi tinimbang sange iki imro'ah bi waladiha kelawan anake imro'ah muttafaqun alaih. Allah iku luwih sayang ning gone hambane dibanding wong wedok iku sayang ning gone anake. Berarti angger sampean sik dadi hamba tenan. Hamba tenane apa gak musyrik? Nek musyrik wis gak hamba tenan monggo. Sampean angger isik gak musyrik, gak syirik akbar, iku wis gak ngarah karo Allah diuncalno ning neraka, manane ngono. Mergo apa? Allah luwih sayang ning gone hambane timbang karo wong tua ning gone anake. Luwih sayang lho masalahe. Wong tuwa anake budikasan wae sik ora di kok. Ora ngarah tek terusan nek wong tua waras lho. Paling didongakno malane, didongakno wis muga-muga nang waras cung ngono. Paling ngono. Isih tetep disayang kan ngoten. Iku sayange orang tua tak terbatas seperti itu, apalagi sayangnya Allah Subhanahu wa taala. Iki harapan besar kita nggih sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala nggih. Lho umpama Allah iki mbok anggap kaya wong tuane awake dhewe ngono kan wis tetep mosok tega sih kan wong tua. Kan ngono ta nisan yo. Itu lho. Mulane wong sing bertauhid enake ning kono. Mosok tega sih Allah kan wong cara wong tua mbek anak wae ra tega meneh Allah, padahal Allah lebih sayang kan. Enteng nek ngaji sing model ngene iki enteng rada lega, ora patek tertekan mbek wedi-wedi kan ngoten. Nggih, harapan ngono, harapan besar. Muttafaqun alaih. Iku sayange iki. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lama dalam mereka khalaqa nyiptakake sinten Allah al khalqa ing makhluk kataba mongko perintah nyatet sinten Allah fi kitabi ing dalem catetane Allah bahwa utawi kitabe Allah iku indah ana ngersane Allah faqul arsy ing dalem dhuwure arsy. Catatannya piye? Inna rahmati taglibu ghadabi. Inna rahmati satemene rahmat ingsun iku taglibu ngalahake apa rahmat ghadabi ing murka ingsun. Jadi rahmati Allah mengalahkan murkane. Jadi wong tua ya ngono, sayange mbek anake ngalahno muring-muringe ngantekan. Kadang anak bar diuring-uringe dijaluki sepuro malane wong tua. Sepurane jong butuh kowe iki sampean ben dadi wong apik kan ngono jangan. Wa firatan iku ing dalam riwayat liyane golabat nggih. Ngalahke apa rahmat ghadabi ing murka ingsun. Wa firwatin ning dalem sabaqat disiki apa rahmat ghadabi ing murka ingsun. Dadi murkane gak sida mengko disiki rahmati Allah Subhanahu wa taala. Muttafaqun alaih. Wa anhulan saking sapa iki? Teng mriku saking sapa teng terjemahane? Umar bin Khattab nggih. Kok Abu Hurairah? Kok iso parake Abu Hurairah? Nggih, Abu Hurairah dhuwure niki nggih. Nggih. Dewa anulan sange Abu Hurairah nggih. Kleru, kula kan melangkah satu hadis sak dhuwure sing tak awasi nggih. Sak dhuwure pas niki Abu Hurairah nggih. Wa anulan sange Abu Hurairah kala ngendika sinten Abu Hurairah sami tungrungu sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakulah hale ngendika sinten Nabi. Jalan dadekake sinten Allah ar-rahmata ing rahmat mi'ata juz'in ing 100 bagian. Rahmate Allah iku didadekno Allah 100 bagian. Famsaka mongko menahan sinten Allah ngeker. yakni nahan indah ana ngersane Allah tis'atan ing 9 watis ina lan 90. yakni 90 songo ditahan di sisi Allah. Wa anzalalan nurunake sinten Allah fil ardi ing dalam bumi juz'an ing bagian wahidan kang siji.
Ning bumi dikei rahmat siji tok. Rahmate dibagi 99 sing siji dikek ning bumi. Famin dalika mongko setengah saking mengkono-mengkono. Apa iku famin dalikal juz'i nggih. Mongko setengah saking mengkono-mengkono satu bagian nggih rahmat mau nggih. Sak bagian tok tatarohamu saling welas-welasan sapa al khalaiku pira-pira makhluk hatta tarfa sehingga ngangkat apa dabadu nggih binatang ternak hafiroha ing sikile binatang ternak mau anwaladiha krana wedi ngeneki anake binatang ternak mau nggih anwaladiha saking anake binatang ternak khosyata krana wedi kuwatir antusi bahu ing yen to sikile mau ngenani anake mau. Dadi sampai sayange binatang ternak ning gone anake iku mukur dikei satu rahmat. Sampai sayang wong tua ning gone anak, sayang sesama manusia, sayang sesama binatang dan lain sebagainya, itu hanya satu rahmat sing 99 disimpen karo Allah di sisine Allah dikene sapan sampai dina kiamat. Ora banget sayange piye Allah mbah-mbane somben. Mulane ngantek mau lho. Bitokoh mau lho, dosa 90 lembar catatan sing sak lembare sejauh mata memandang. Dibanding bela ilallah catatan sitok tok, iku disepuro kabeh. Dosa sakmono kae. Mergo saking sayange 99 rahmat. Ning akhir mulai 99 catatan lembaran penuh dosa disepuro karo Allah Subhanahu wa taala. Luar biasa. 99 rahmat ning gone akhirat sampe ning dina kiamat. Wa fi riwayatin dan riwayat liyane innalillahi satemene iku kedhe Allah taala mi'ata rahmatin ana 100 rahmat. Anzala nurunake sinten Allah minha saking 100 rahmat mau rahmatan ing rahmat siji, ing rahmat wahidatan kang siji. Bainal jinni yang dalam antara jin wal insi lan menungso wal bahaimi lan raja kaya kewan wal hawami lan gegremetan fabiha lan kelawan apa iku satu rahmat tok mau ya ta'atafuna nggih padha welas-welasan kabeh nggih. Kabeh mau saling menyayangi, saling ngatut-atutan nggih. Wa biha lan kelawan sak rahmat mau ya tarahamuna saling menyayangi kabeh mau sakni jin menungso kewan nggih. Gegremetan sing bumi kabeh saling menyayangi nggih. Wa bialan kelawan sak rahmat mau taktifu nggih, welas sayang apa alwasyu binatang sing kesit ala waladiha ing ngatasé anake. Binatang sing karuan kesit, sing jahat, sing kaya harimau misale kuwi sayang mbek anake. Karena satu rahmat saja nggih. Wa akhara lan ngakhirake sinten Allah tis'an ing 99 lang 10 apane rahmatan rahmate yarhamu ngrahmati sinten Allah biha kelawan 99 ibadahu ing hambane Allah yaumul kiamat ing dalem dina kiamat muttafaqun alaih. Jadi intine iku sing bener-bener apa iku ditakutkan itu adalah kesyirikan nggih, syirik akbar intine. Nek wis syirik akbar dia tidak akan mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa taala iku. Asal dia masih Islam enggak syirik akbar, maka itu harapan besar nggih masuk surga tanpa disiksa iku harapan besar meskipun nanti pasti ada yang disiksa nggih. Contohnya apa? Ana wong sing terakhir masuk surga iku kan ning hadis kan disiksa. Mulane aja ngantek sing penting nganggur wis bertauhid mesti masuk surga. Bisa jadi diampuni Allah. Engke nek tiba sing wong sita sing terakhir masuk surga pereng kabeh iku mau. Gak nyoro kan ono. Kan ono hadis ini kan. Orang yang terakhir masuk surga iku wis pereng lagi dientas dicelupno ning gone sungai kehidupan lagi masuk surga. Apa pengen sing iku kan ngoten. Tetap ada meskipun Allah mengampuni semuanya, banyak yang diampuni termasuk bitokoh mau ya, hadis bitokoh mau wong sing amalane mok la ilaha illallah tok, gak ono amalan liyane blas diampuni Allah, namun tetap masih ada yang orang nanti terakhir keluar dari neraka. Tetap ada, jangan sampai kita memilih yang seperti itu nggih. Iya. Wereng iki kan. Jadi warawahu muslimun aidon nggih lan ngriwayatake hu ing hadis sinten muslimun aidon halim aleh min riwayati Salman Al Farisi radhiyallahu anhu qala ngendika sinten
Salman Al-Farisi kala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna lillahi ta'ala satemene iku kedue Allah taala mi'ata rahmatin ana 100 rahmat. Faminha lan iku setengah saking 100 rahmat rahmatun utai rahmat siji biha kelawan rahmat siji mau ya tarohamu saling menyayangi sapa al khalqu makhluk bainahum ing dalem antarané makhluk. Watisuna utawi 90 watisun utawi 9 watisuna 90 yani 99 iku liyaumil kiamati kanggo dina kiamat. Wa fi riwayatin lan iku ing dalem riwayat liyane innallaha subhanahu iku ta'ala innallaha subhanahu ta'ala iku khalqa nggih nyiptakno sinten Allah yauma khalaqa ing dalem dinane nyiptakno sinten Allah samawati ing langit wal ardi lan bumi mi'ata rahmatin ing 100 rahmat. Kullu rahmatin utawi saben rahmat iku tiba kuma bainas samai ilal ardi nggih. Iku sak kebake antara langit dan bumi nggih. Jadi satu rahmate ambane sakmono iku nggih. Sak kebake antara langit lan bumi. Mulane seandainya sampean teko sak bumi kesalahan kaya Allah nggawa sak bumi ampunan itu termasuk gak ana sebagiane satu rahmate Allah wisean. Mergo apa? Rahmate Allah satu bagian niku ngebaki langit mbek bumi. Ya, sedangkan wong sing nggawa dosa sak bumi digawakno ngapura sak bumi iku lagi apa? Berarti lagi separone rahmat. Separone rahmat siji maksudnya nggih. Padahal rahmate ana 99 rahmat nggih. Fajala mongko dadekake sinten Allah minha saking napa? Saking satu rahmat fil ardi ing dalam bumi rahmatan ing rahmat siji ngoten. Dadi 100 rahmat mau didadekno Allah ning bumi rahmat siji tok. Fabialan kelawan rahmat siji tok mau taktifu nggih. Welas-welasan apa al walidatu wong tuwa alal waladiha ing atase anake. Wal wasyulan welas-welasan sapa kewan galak atau kesit watairu lan manuk baduha yaiku rupane sebagian mereka sayang-sayangan marang sebagian liyane ala ba'din ing atase sebagian liyane. Fa idza kana mongkon endan malaikat nemu apa yaumul kiamat akmala. Mongko nyempurnake sinten Allah ha ing rahmat bihadhi rahmati kelawan iki rahmat disempurnakno apa iku 99 dinggo sumben dina kiamat. Mantep ya. Mantep nek ngaji rojak iku mantep. Rada enteng rasane sirah iki. Rada enteng. Tapi aja nyepele terusane. Bon, tak tambahi iki nggih. Tak tambahi satu hadis nggih. Ben tambah mantep nggih. Wa anhu lan ngendika sinten Umar nggih. Oh Abu Hurairah nggih. Urute mang nggih Abu Hurairah nggih. Nggih, Abu Hurairah. Ane Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam perkara yaki kang nyeritakake sinten Nabi an Rabbi saking Rabbi Nabi yakni hadis qudsi tabaraka wa taala. Kala ngendika sinten Rabb. Adnaba nglakoni dosa sapa abdun hamba dan ban ing dosa. Jadi hamba melakukan dosa. Faqala mongko matur sinten abad Allahumma firli dan bi. Allah ifir muga nyepura panjenengan li datang ingsun dambi ing dosa ingsun. Jadi ana seorang hamba berbuat dosa kemudian beristighfar kepada Allah. Faqala mongko matur sinten Allah tabaraka wa taala. Adnaba nglakoni dosa sapa abdi hamba ingsun dan ban ing dosa. Falima mongko weruh sapa abad anna ing sak temene lahu iku kedue abad robban ing rob yafiru kang nyepura sapa rob adzan ba ing dosa. Wa yakhudulan ngalap sinten Allah bidzambi kelawan dosa. Jadi akhirnya apa iku seorang hamba iku berbuat dosa kemudian beristighfar kepada Allah, Allah jawabe apa iku hambaku berbuat dosa dia ngerti nek aku iku nyepuro dosa. Dia njaluk sepura aku ya tak sepura jare Allah. Tuma ada mongko nile baleni sapa abad fa aznaba mongko berbuat dosa sapa abad. Faqala mongko matur sapa ai rabbi ifirli dambi. Berbuat dosa neh njuk sepura neh ngoten ceritane nggih. Faqala mongko matur sinten Allah tabaraka wa taala aznaba abdi dan ban fa alima anna lahu rabban yaghfirud dzanba nggih. Wa yakhudhu bidzambi sama ambek mau. Ya wis tak sepura neh terus ya Allah. Tuma ada baleni neh. Tuma ada fa aznaba nggih. Mongko nuli baleni sapa abad fa aznaba berbuat dosa sapa abad. Faqala mongko matur sinten abad ai rabbi ifirli dan bi. Ya Allah sepura dosaku ngono. Hamba meh sifate ngono. Ya sampean rasakno dhewe. Nggih, sampean berbuat dosa, baru istighfar sesuk berbuat meneh.
Istighfar meneh sesuk berbuat meneh iku bisa kita rasakan dan ini termasuk hadis qudsi. Gak mungkin salah nggih. Hambane Allah memang sifatnya ngoten niku. Nggih, terusan kemudian faqala tabaraka wa taala neh nggih. Adnaba abdi dan ban fa'alima anna lahu rabban yaghfirud dzanba nggih. Wa ya'khudha bidzanbi wa ya'khudhu bidzanbi di sepuro neh. Qad ghafartu teman-teman ngapura supaya ingsun li abdi maring hamba ingsun fal yaf'al nggih. Mongko agawe nggih. Fal yaf'al mongko agawe nggih, ma ing sesuatu sak kang karep nggih. Sapa abad wis pokoke berbuat sak karepmu muttafaqun alaih. Wis berbuat sak karepmu dosa lah yo sepuro sik tak sepuro. Wa qalu ta'ala utahe ngendikane Allah taala fal yaf'al masya'a iki diterangno nggih. Fal yaf'al mongko nglakoni sapa abad, nglakonono sapa abad ma ing sesuatu sak kang karep sapa abad nggih. Jadi Allah ngantek ngono wis lakoni sak karepem ngono. Tegese madama nggih. Yaf'alu madama nggih, tetep sapa abet iku yaf'alu nglakoni sapa abet hakada ing mengkon-mengkono dosa. Maksudnya tetep nglakoni dosa terus tobat terus disepuro Allah. Engko ngono neh, dosa terus tobat disepuro Allah. Isek maksudnya fal yaf'al masai maksudnya selama kowe isek berbuat dosa terus yo sepuro isek tak sepuro ngoten maksudnya nggih. Jadi yaf'al hakada yudnibu wa yatubu maksudnya berbuat dosa terus yo sepuro nggih. Terus afiru lahu nggih. Nyepuro sapa mongko nyepuro sapa lahu maring abet nggih. Karena kenapa fa inna taubata karena sak temene tobat iku tahdimu nggih ngrusak apa tobat ma ing sesuatu qablaha kang tetep ing dalem saurunge tobat. Dadi ngrusak ning gone sesuatu saurunge tobat tetep ditampa karo Allah Subhanahu wa taala. Dadi Allah ngantek ngono nggih. Oh, isa enek lanjutane hadis iki nek gak ora pas iku, Mang. Wa anulan saking Abu Hurairah kala ngendika sin Abu Hurairah kala ngendika sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waladhi demidat. Nafsi utawa ingsun biadihi iku ing dalam tangan Alladzi laulam tunibu. Lamun orang lakoni dosa sapa sira kabeh, ladaba mongko temen ngilangi sinten Allah taala bikum ing sira kabeh nek kowe gak berbuat dosa diilangi karo Allah. Wala jalan teman-teman nekake sinten Allah bikum kelawan kaum ing kaum yudnibuna kang berbuat dosa sapa kaum nggih. Dadi nek sampean gak berbuat dosa dilangi karo Allah, Allah nekakno kaum neh sing berbuat dosa. Fayastaghfiruna mongko ngepura ngepura nggih. Ing kaum sinten Allah fayastaghfiruna mongko nyuwun ngepura sapa kaum Allah ing Allah taala fayaghfiru mongko nyepura sinten Allah lahum maring kaum. Rawahu Muslim. Ya memang Allah iku ngono. Mulane sampean berbuat dosa terus istighfar wis wajar. Mulane Allah iku nek sampean iku gak berbuat dosa bakal diilangi karo Allah, ditekakno kaum sing berbuat dosa terus kaum mau beristighfar yo sepuro Allah terus disepuro karo Allah. Ngono. Mulane iki lho pentinge iku apa rojak iku. Kita benar-benar berharap ampunan dari Allah Subhanahu wa taala tenanan. Benar-benar kita berharap surga dan mudah-mudahan semuanya itu masuk surga meskipun nanti yang syirik asghar sing penting gak syirik akbar. Ngoten nggih. Jadi ini harapan besar bagi kita nggih. Wis waktune wis luweh-luweh niki nggih. Wallahu taala alam nggih. Wonten pertanyaan? Mboten nggih? Nggih. Komen mawon niki berarti nggih. Nggih. Sebenarnya bukan disuruh berbuat dosa, cuma memang manusia wis disifati oleh Allah sifat khata, berbuat kesalahan. Namun karena Allah memberi sifat orang itu berbuat khata, kesalahan, maka Allah membeberkan angger dhek gelem beristighfar disepuro karo Allah Subhanahu wa taala. Dan sifat salah, sifat dosa itu tidak akan hilang dari kita. Cuma Allah juga terus-menerus membeberkan ampunan kepada kita ketika kita mau bertobat minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Nggih ngoten mawon wallahu taala alam ya. Semoga kajian yang sedikit seperti ini nggih membawa kita semakin nggih beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, semakin kita mau berlomba-lomba untuk mendapatkan surga yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Uga malah tambah itikal yakni pasrah sing penting mlebu surga nggih. Emper-emper lah gak malah ngono, justru malah berlomba-lomba nggih agar kita mendapatkan surga yang
tinggi. Wallahu taala alam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.